ألا لا تنالوا العلم إلا بستة سأنبيك عن مجموعها ببياني Elingon dah hasil ilmu angin nem perkara bakal tak cerita ke kumpule kanti pertelo Dhukain wa hirsin wa stibari wa bulghatin wa irsyadu ustadi wa tuli zamani rupane limpat nubo sabar ana sangune lan piwulange guru lan sing suwe mangsane nganil mar'ina tas'al wasal an qarinihi fa innal qarina bil muqarrini yaqtadi contakon sangka wong siji takono kancane Krono santemene konco manut kang ngancani fa in kana dzar syarrin fajannibhu sur'atan fa in kana dza khairin faqarinhu tahtadi yen ana kanca ana lakone ndang dohana yen ana kanca bagus enggal ndang kanca nono ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi وفضل وعنوان لكل المحامد ngaji krana ilmu maesi ing ahline lan ngunggulake lan dadi tondo tingkah pinuji wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan minal ilmi wasbah fi bukhuril fawaidi ana ngalaf faida sabendina ing tambah sangka ilmu lan ngelangi segorone faida tafaqah fa innal fiqha afdalu qaidi illal birri wat taqwa wa adalu qasidi ajiya fikih krana ngunggulke lan nuduhke maring bagus lan wedi Allah luwi jejeke huwal ilmul hadi ila sunanil huda huwal hisnu yunji min jami'i syadaidi ilmu fikih kang nuduhake dalan pituduh yo benteng kang nyelametke sekehe pekewu fa inna faqihan wahidan mutawarri'a ashaddu 'ala asyaitani min alfi 'abidi wong alim fikih siji tukang ngedoi haram luwih abot timbang abid sewu munggu syaitan fasadun kabirun alimun mutahatikun wa akbaru minhu jahilum mutanasiku Kedene kerusakan wong alim
lakoni lan luwih gedhe timbang iku wong padha lakoni huma fi tanatufil alamina azimatun liman bihima fi dinihi ya tamassaku karane iku agunge fitnah dunya tumrape wong kang tetenggan perkara agama tamannaita antum si ya faqiha munadhira bighairi ainai wal jununu fununu siraka pingin dadi alim fikih kang wicara tanpa kangelan edan iku werna-werna walaysa gantisabul maliduna masyaqatin tahammaluha fal ilmu kaifa yakunu ana tangga lek arta ora kanthi kangelan dene ilmu kaya apa hasil dakangelan idza tamma aqlul mar'i qalla kalamuhu wa ayqin bihumqil mar'i in kana muksira nalika sempurna akal diguneme lan nyatakno kumprunge wong yen akeh guneme yamutul fanta min asratin min lisanihi walaysa yamutul mar'i min asratir rijli matine wong enom sebab kepleset lisane ora kok matine sebab kepleset sikile fa'asratuhu fihi tarmi birasihi wa'asratuhu birrijli dabra alal mahli tenemle setelisan kake palang endas tenemle setesikil suwe-suwe bisa waras. Al-Fatihah.